Saya mohon sekali ya, jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari ditnya. Cari apa? Ditnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, yaitu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita lebih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Lalu jadi dit, paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gedeng bareng dong, barang rawono kok wujud no barang sing. Oh, oke milih gedeng mau waras. Waras. Makanya agama ini kaumi yakinun bagi wong sing waras. Nah nanti terserah kamu. Nanti mungkin kita Fatihah. Apa menerima logika kerpean? Nah, kalau menerima aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalah wong niru biasanya rapase. Cek balenin nah. Pokoknya kalau gue bodoh. Oh, hanya satu punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan guru. Sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata. Mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi. Ayo udah dibocor nawa. Ya ono didik. Sing guru umume jumburul guru nih ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah guru yang satu ini setengah tahun mondok. Wah. Ujiannya mau kan akhirnya dibocor Rokia. Iki barang dunia kok. Kurang ajar. Nak ra percaya takono bin balu. Piye gitu. Itu sosokan iki. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiye-kiye ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya tak kok, sowan kula. Kula pas ning gerdu pondok niku kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocorno. Aku yang terus mending ini. Iya, nak ujian bukan nakir iso dibocor, ya tapi ujian nasional iki ra ujian bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh ku ono niku. Aku ya ora tau bayang ono diutek ngono ki ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya tak ono Gus Pak. Takokan pertama ngene. Apa ujian mau karena kira takok apa Gus ngene-ngene. Iku dibocorke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, patene wong. Repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat dong ujian kok dibocor. Lah soal mau karena akhir iku legal, kan wis pokoke oleh mau karena akhir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Mudin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sementing iso. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu enggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi orang Nabi gitu Mus. Satu contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu imma. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya uang kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, TKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya Pak, Robbana liyuqimus sholat. Gusti ben anak putu kula kiat sholat ki sukani dhuwit. Iki menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya.
Rabbana liyuqimus shalah. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Rabbana liyuqimus shalah. Jadi bukan kok ngendikan ngene, Gusti, anak putu kayak duwe sing akeh ben gelem salat. Nak ngono kan materi ini nomor 1. Beliau enggak yang disebut Rabbana liyuqimus shalah. Gusti, anak putu kula ben kelar salat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas, jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat, kenapa? Sholat dan disebut Rabbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Sampai makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, ummati, tapi tetap nyebut as-sholat, semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Mereka terus nang. Qala syair Abu Nuwas, dawa sapa syair rupane Abu Nuwas, idominun iklan domainun wal bilwawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa dadi wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, bisa ku ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatul Talibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, madane Sato dadi Seto. Lah ya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barakukon. Nah, wong Yogya iku ben ro syahadat, itu diwarisi Sunan Kalijaga syahadat. Menculak dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget, paham. Kunane kuna tukang apa? Ngeleh. Syahadaten dadi sekatan. Maulid dadi mulutan. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia, no? Bener-bener. Idominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas Al Hasan bin Hani. Wasababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa Pak bananen duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tataharrakan itu obah terus ala atike yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Mbah Ritawil. Dzunubi in fakartu fiha katsiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Guru kita piro-piro dosa ingsun infakar tu lamun mikir ingsun dia ing dalam dunub iku kasiratun akeh. Lawa rahmatu rabbi utai rahmati pengiran ingsun min dunub sange piro-piro dosa ingsun iku ausaul wis jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma tama ilan ora ana te tama ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup, kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah karena pasti terbatas, soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah itu atma itu tomak sapa ingsun atau berharap sapa ingsun. Jadi ini arep-arep rahmati Allah mergo jembari rahmati Allah bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup, karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Wa ta Allah iku Allah maulayatuh bendoro ingsun. Allah dikang wa kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi itu kok musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno ana sing kon ndongakno mbah. Repot. Aku menenggang nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gen ono 7 gitu. Sing kawasan kuthok. Tak takoki kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Iya Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mau raya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun lalu maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun.
Fa iya aku mongko lamun ana apa ghufranun sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang sun asna iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita Kiai yang paling saya kenang itu begini, ini ruang tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita akui pangeran. Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, nek ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare caiku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak situ. Ini makanya kita harus yakin bus warga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, bus warga fadhole mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki. Memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak kok ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetap rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres orang. Enggak jawab stres orang. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Malahnya Allah genate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluku, laulam akhluk apa hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun, laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Mboten situ Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat-malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga, cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku." Kok gue jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua tuh angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ning Jakarta iki TKT iki. Opae piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ra pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas.
Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel ya Allah ya Allah muga waras. Mulane latih ikhlas dilatih. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Bak agak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa Sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga rahataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, "Congkok itu syukurane nek ning swarga." In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran cengko tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nak arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Mereka kapan-kapan syukuran. Rugen itu usul, mana hatam jalan nyembelih sapi jadi Rugen. Ini kan. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi iku hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak itu ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu coba mendingin 1 tambah 1 jangan kayak inopo nara boka ipopo tak jam 15 misalnya pangeran ngono cung kowe nyembah aku ya aku pangeran dan kayak inopo Gusti ya rata kayak ipopo ora usah Gusti no ada nyembah Fir'aun sing kayak dhuwit celaka mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman milih presiden materi milih bupati materi mulane ngendikane Kanjeng Nabi sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis bahaya imaman la yubaihu illa lidun ya mbiat imam ya faktore mate itu sok ben barokatul arti dicabut lha saiki wis ngono ana Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan wis barokatul arti milih RT milih ketua apa wae duit saya karek milih ulama sing rung duit mulane ora usah diterusno paham mergo iki ana kompetisi fair nang ulama germatane kita bener rangane enak cek payu sebenarnya kompetisi ini duit bisa nih innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebenarnya barokatul arti ku sak. Nah saiki ora somben nabi ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, Pak. Ya saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben mangkat saiki. Somben ku diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi apa? Wis suwi saya. Bocah ora kuaran. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Niki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Wala yansura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaljat umangka donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Niki dawuh Kanjeng Nabi fi buriku li salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa wa hada doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepurane jenengan iku arjalu ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan Allah saul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku
layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antablugha yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata kula ngrasani. Ana kula suwun sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita untuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Untuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Untuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedheki, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik ugen ya dolanan nek keran. Kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham ya napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot. Kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman. Kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Zaman rung roh apa yo wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham ya? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengne regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kon. Lah kenane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kowe jogeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rong PNS ya tahu seneng. Zaman rong dadi mubalek ya tahu. Lho bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha kok apa-apaan rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu. Ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Buka brudu ngaji, mbok paham ora ya ora ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula. Lah kok iso? Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono. Lah kok bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho, kok ora sing entuk. Sembrono iki. Ya rada kalih kok riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai.